Dik. Kira jan siang. Awane adem ya. Monggo. Sing gedhe pangapuramu Nimas pepujanku jejantong hatiku sambung kumong wanci dalu rupita saremu kelawan garwamu Kang Mas Kang berat titisan murid lestari tapi berat ini Tuhan ono ingkang ngarungi nyomong akibate aku membayangke asma remoke atiku iki ngerak aku ngelingi bocah telu iki pomo tenan sido dadi jatelo tak ganti dikopo kemati oh ujane tambah Niki udah niki rezeki lho Mas. ya membawa berkah gitu. Mendah boyo yen masih urip lan atiku pasti takyoyo. Jar lahir putri Sulistyo ros isa nyumara Kang Mas kadung Sing gedhe pangapuramu Nimas pepujanku jejantong hatiku sambung tumong wanci dalu rupita saremu kelawan garwamu Kang Mas Kang berat titisan murid asari ini akhirat remoke atiku iki njar aku ngelingi bocah telu iki pomo tenan sida dadi jatelo tak ganti dikopo kemati Monggo dipun telasne Mas Yono. ayo kono nduk kene menggah-menggah Mendah boyo yen masih